Beda lho. Iya memang beda. Singkai ini ora enak tahun ini. Iki ya. Mumpung dari sini yuk. Dari situ ke sini. Tapi padha ae kene kono. Masa? Iya. Beda yuk. Beda. Oh sama yuk. Sama. Almost this like
aku kete. Sama ya. Sama itu doa ya. Sama. Ayo muter lagi. Dari tengah sini kalau mau foto. Dari tengah. Thank you, Pak. Oh. Dari nyari pandanya dia. Kasuh Pandawa. Pandare nang ndi to? Saiki bule lho kan. Pandare ber kono kae to sing awak dhewe kae. Iya, kono kene ya. Pertunjukan kaya ning film-film kae lho. Apa nang ngene mesti. Kayak film vampir-vampir kae apa sih jenenge ya? Iya. Sanggar-sanggar iya. Kan deh, biasa nonton vampir-vampir kayak gue yuk. Seng wong apa degantan menor banget kan. Oh iya, wayang-wayang Cina. Wayang Cina. Oleh, tinggi iya. Anak mampu ni masalah, bobang yuk. Bobot lo. Wah. Boketek. Iya iki rasane gak mambu mah. Iki mambu. Iki panda ho. Iya pada mepet kabeh wonge. Angkat kuku. Only one course listening cost $1,500. Ini mah foto rayu. Hah? Sing ngendi? Glass box untuk tap. Thank you for your call. Alang iki. Iki lho sing deket lho. Iki tak asu. Oh, you wanna stay?
So many people.